Iya, Dok. Monggo Kanjeng Rama. Ya. Repa lo jinawi Sutama Gusti sasongko kasongan Surya Raras Raras uruming sari-sari Samyo manuk smeng sarira Patopat mboten grai topi lho enggak samangke Kanjeng Rama Prabu ing Manduraka parang namung nyambangi dumateng ing putra kula pun Banomati kepareng sak napa paduka kula ngaturaken sembahang ambek mugi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Dewaji ya wis tak tampa lungguh dhuwur lho lungguh dhuwur aja ndeprok kaya ngono inggih wis tak tampa bener becik akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestune bapak ditampani ya Nduk inggih Gerawanan nanggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jojo. Rumeketing Maredaya memang ana ora daging ngayuwanan. Bapak kalian sinten? Karo sopir. Aku nyandi-nyandi ora karo sapa-sapa. Kok njanur Gunung Kadingaren? Ngene ya, Nduk. Ngene. Dina samangko tak kandhani ya. Wong tuwa kaya dene bapakmu Salya Narasoma iki duwe kewajiban tutur uwur karo sembur tegese tutur nuturi marang anak uwur kuwi urun reh nek kowe wis dadi wong minulya dadi bojone Nalendra Koceh Raja Brana nek mung urun perkara bandha donya kaya dene wong nguyahi segara ora ngono inggih nah sembur
tegese ndongake marang anak. Lah nek anakku wedok wis dadi bojone wong minulya, aku mung ndedonga rina kelawan mengi, bapakmu ki ora butuh dipunjung bondo donya, ora butuh pendak sasi ditransfer duit, pendak taun dipunjung bondo donya, ora butuh ning bapakmu ki butuhe keluargamu, lehmu bebrayan kuwi ayem-ayem tentrem. Lah iya. Nduk. Ren aku duwe kewajiban nuturi karo anak. Ya, gatekno ya. Wong wedok kabeh wae ora mung kowe. Wong wedok kabeh wae sing wis diwengku karo kakung, sing wis dipek bojo karo wong lanang, kuwi bakal slamet donyane, slamet akhirate. Titikane wong wedok mau gelem nindake sing diarani petang perkara. Gatekno ya. Wong wedok itu barang iki digatekne. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate kuwi titikane waton iso nindake petang perkara siji. Gelem ngibadah jumbuh lawan agama lan kapitayane, sing angka loro gelem poso. Lire poso ki ora mung ngempet ngelak karo ngempet luwe, masane mripat piye, masane lambe piye, masane kuping, masane ati kuwi kepiye. Nah, sing angka telu, wong wedok bakal slamet donya lan akhirate, wong wedok sing bekti karo kakunge, bangun miturut karo bojo lanang. Arep dikaya ngapa lan piye? Arep wong wedok kuwi gajine belanjane luwih akeh tinimbang sing lanang. Ingkang minangka dadi tetuanggane wong keluarga kuwi wong lanang. Arep kowe mentang-mentang dadi anake wong sugih, dalah bojomu anake wong melarat, ning gelem ora gelem selaku dadi wong wedok kuwi kudu manut karo kekarepane wong lanang. Ngibarate sing tak genake saya cetha. Ngibarate wong wedok kuwi sawah, wong lanang kuwi pacul. Sawah arep dipacul sak wayah-wayah. Ora kena selak, ora kena semaya. Mergo kuwi dadi kewajibane wong wedok ngladeni wong lanang. Kula kok mboten paham ngene lho. Lah, mosok sunah Rasul malam Jumat ora dong. Nek wong lanang duwe karep saresmi utawa kumpul karo wong wedok, jojo pisan-pisan wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang. Oh, bab menika yo kudu mok tindake. Yen to nganti wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang dalam rangka sanggama kuwi mau, hukumane kanggo wong wedok bakal dikutuk karo malaikat sakjroning sawengi utuh. Kuwi hukumane. Dados menawi wong lanang menika nglemah bengkan nyelo-nyelo, kepengin kumpul karo bojo, pengin kumpul karo wong wedok ora kena nolak, ora kena nolak. Nek nganti nolak hukumane dikutuk karo malaikat. Kula selaku dados wong wedok kula tak takon apa? Nek wong wedok niki awake kesel, awake lungrah, awake kudu masuk angin, greges-greges, wong gawane mbedhidhing kados mekaten. Wong lanang lemah bengkah nyelo-nyelo njaluk kaya ngono kuwi, apa ya kudu dipinangkani? Nek ora pengin dikutuk karo malaikat, pinangkanono. Carane minangkani kados pundi? Wong awake niku lara, awake niku mboten penak. Ngibarate kaya wong mangan kae, ler nothok engko gen dipuluki dhewe. Masa ora paham? Sing penting ora nampik, ora nolak. Lerno tok cara wedang kuwi, lerno ning lepek engko gen diseruputi dhewe. Ya. Ning saurunge mok seruput kudu disebul dhisik. Dados mboten kepareng ora entuk. Sakmenika diwalik ceritane. Diwalik piye? Sing duwe karep ngibarate wong wedok kuwi ril sepur, wong lanang kuwi sepure. Arep ril sepur ki nangis getih pengin diliwati karo sepur. Ning nek sepure turu angler. Apa ya iso kon ejes. Ora iso wong sepure ku turu angler. Menawi dipun peksa ora iso, pokoke kaya wong ngecetno.
Inggih. Lah sing angka 4. Iki lho. Sing angka 4. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate, wong wedok sing iso njaga kehormatan. Leripun iso njaga sawah sanding WC, mosok ora genah. Iso njaga kehormatane, ora pati-pati leladi karo wong lanang nek ora bojone dhewe. Paham? Nggih, saiki ngene. Goncang kancing langit kelap-kelap ngaton. Lergin canging alis risang mawe gandrung sabarang katulu. Sabarang katulu ukir moyak mayik saking dias bali woro. Lumare sang gandrung dohari sumitra tanaya parandha. Kuwi enek masalah apa karo bojomu? Mboten wonten perkawis napa-napa. Nek ora enek perkara apa-apa ya gene bojomu nganti nangis kelawan bapakmu salya. Sing enek ya mung aku karo kowe. Jare bojomu kowe wis ora gelem ngladeni, ben isuk ora tau gelem ngegekne wedang kopi. Wayahe adus ora gelem nyepakke anduk sabun lan sapanunggalane. Wayahe turu kowe disusul ning jero, kowe metu, bareng disusul metu, kowe malah mlebu ditakoni ora gelem semaur. Aku nganti mesakne bojomu nangis ndrodos ning ngarepe wong pirang-pirang sing lagi siniwaka. Nduk, jane eneng apa? Apa kira-kira kowe wis ndak patek demen karo bojomu? Ya. Lek kowe ora demen karo bojomu kuwi mbiyen bapak lehmu rabi karo Duryudana, kuwi dudu karepe bapakmu ning karepmu dhewe. Sakuwi terus terang karo aku. Sing eneng mung aku karo kowe. Apa kira-kira kowe wis waleh karo Duryudana gek enek wong lanang liya sing luwih enom, sing luwih ganteng, sing luwih rasa, sing luwih cakrak, sing mlebu ana atimu, wekasane kowe acuh tak acuh lawan Duryudana, semune kowe golek perkara, ya to? Semune golek masalah, dimen Duryudana nesu karo kowe, nek kowe dipegat karo Duryudana wis ana sing nampani wong lanang sing luwih gagah timbang Duryudana. Apa ngono apa piye? Obat, mbok picek mboten. Ora. Mboten. Apa mergo dhek bojomu kecilikan? Mboten. Solahe kurang beringas? Mboten. Betul. Sajae nek karo Duryudana kowe dicedhaki ora gelem arep dikeloni ora gelem. Eneng apa Banowati? Yen ki dinengke wae iso uga Duryudana bakale lampus diri gantung diri nek kowe ora eneng tembung apa-apa sing tok-tokke nggonmu ora gelem leladi karo bojomu. Perkara pengalaman omah-omah jek sugih aku timbang kowe nduk. Wong omah-omah ki cok kala mangsa ya ngono kuwi mergo oleh mendina pethuke panggah karo bojo. Neng ruang tamu pethuke ya karo bojo, neng kamar ya pethuke karo bojo, dolan ya karo bojo. Kuwi cok kala mangsa kuwi sok-sok mengalami kejenuhan. Kuwi normal. Ning kabeh wis digondheli karo pangiketing agama lan negara. Bojo bebojoan kuwi nek iso selawase urip.
Nduk, madhep rene. Kok ngeten mawon. Cek. Nalika kowe isih SMA dhisik, kowe tau gandeng karo sing jenenge Janaka. Apa kira-kira Janaka nggodha kowe meneh? Woi. Woi. Ti. Plemben roti, biyen saiki tinggine munggah amben, pancen gematine ra kaya sing biyen. Sri Huning Mustika Petuban nek ora penting rasa weanan. Tobat, tuku dawet sak cendole kathoke ngapret kita kondalan. Lho iki ngomong apa to? Ana apa, Nduk? Ana apa mergake kowe matur karo bapakmu men cetha perkarane? Dawuhipun para mini sepuh. Paring dawuh para mintuna nate medhar sabda Kanjeng Rama Dewaji. Tiyang mbuh lanang mbuh wedok menawi kecondhokan kanugrahaning dewa ingkang minangka dados kurunganing wahyuning dewa 40 dina 40 bengi mboten kenging gepok singgol kelawan lawan jenis nadyan to menika bojonipun piyambak. Ose bener ucapmu bener. Wong nek kecondhokan wahyuning dewa kuwi 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol karo lawan jenis nadyan kuwi bojone dhewe. Kowe kok ngucap ngono apa kowe entuk wahyu? Kanjeng Rama. Sawetawis 7 dina ingkang sampun kamuri, kula dipun rawuhi dening pukulan Bathara Narada. Paring dawuh kalenggan samangke, kula sampun pinilih dening para dewa minangka dados sasana. Ingkang minangka dados papan dunungipun Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Pukulan Bathara Narada paring dawuh supados kula ngreksa supados Wahyu Ratu ingkang sampun mlebet wonten jiwangga kula jiwa raga kula mboten uwal saking angganipun pun Banomati. Mila jroning sawetawis hari menika kula mboten purun dipun gepok singgol kelawan Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana awet kula kecondhokan Wahyu Ratu Trimanggala. Tobat mbok omong ngono lho, aja meneng ae. Wah. Rotaruna Anutya puji syukur kang jero marang purbani Gusti kang akarya jagat ewa dene jeneng sira Banomati pinilih dening para dewa minangka sasana Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Nggih. Pukulan Bathara Narada paring dawuh bilih kalenggan samangke badhe dipun turunaken Wahyu Trimanggala. Inggih menika Wahyu Ratu ingkang sampun sajiwa kelawan kula ingkang angka kalih Wahyu Pampung kang Santo Wahyu Senopati. Ngono ya, Nduk. Inggih. Ya. Yen kowe wis entuk kecondhokan Wahyu direksa aja nganti uwah saka anggamu. Kanggo srana ngukir sejarah negara Ngastina kuwi biyen mula nganti sayaine ora nate kecondhokan sing jenenge Wahyuning Dewa. Ngestaken dawuh dijaga. Duryudana tak ngertekake supaya melu ngreksa, melu njaga supaya Wahyu Ratu Trimanggala katrem ana ing negara Ngastina. Njaluk pamit ya, Nduk. Inggih.
ngestaken dawuh sembah kula ingkang ngumbering tindak paduka Parasasat kadene lintang alian sungkem kula konjuk wonten ngasem paduka. Yo njaluk pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sri Hastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikane harining sun Mrekudara arining sun Mrekudara den kapareng kene sigra harya sena jujuk dah yewang turna resaksana mangenjali resang sena rinangkul lungayani ora kados pundi Kanjeng Rama Prabu kadine ngantosi silming palwa gabus kemambang watu item rikrenggan samangke kula nyuwun dawuh sebab menapa Banowati ndarbeni kose nyicila ayem nyicila seneng nggih anak Prabu Duryudana paduka ingkang salah panampa kleru panyangka ngoten sampun kula suwune katrangan Banowati sampun jujur kalian kula sinten tiyang kakung ingkang wekasanipun Kosek to Kosek kok panggah cemburu itu sampean anane Banowati ndarbeni pertingkah ngados mekaten boten purung leladi lan boten kersa ngladosi panjenengan menika pancen wonten sebabipun awit dawuh para pinisepuh sapa wae sing kecondhokan wahyuning dewa 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol kelawan lawan jenis. Banowati sampun maring dawuh dumateng ingkang Rama ing Mandaraka pinilih dening para dewa kalenggan samangke ngestina ngukir sejarah anyar. Ngukir sejarah anyar perangane Wahyu Trimanggala Wahyu Ratu sampun rinegem ingkang garwapun Banowati haladala 40
wengi niki mengki wangsul malih tanpa beda ingkang sampun kepengker. Dados kalenggan samangke negara Ngastina ngukir sejarah anyar Wahyu Ratu Trimanggala. Nggih, sampun katampi dening ingkang garwa pun Banomati ning kantun panjenengan lan pun Banomati iso ngreksa apa ora? Nek iso njaga jroning 40 dina 40 bengi Lestari Widodo Wahyu Ratu Trimanggala dadi siji kelawan wong negara Ngastina. Aduh Kanjeng Rama Prabu cumeplong raos sing manah kula padhang teterawangan. Kaditene lumaku ing wanci pangklong kepapake ngobor sewu. Rehne sampun gamblang sampun cetha, Bapak nyuwun pamit. Tak ndang mulih ngulon. Ngomah kulon tak tinggal ngene iki beh tamu ki antri. Saya wulan sura niki beyoh nganti rebutan tanggalan. Sawetara Bapak tak njaluk pamit ri kelenggan samangke diserantekne 40 dina 40 bengi matur sembah nuwun. Jengkal paduka sembah kula nggih miring tindak paduka Kanjeng Rama Prabu. Ya. Palugon ngaguning wekas Lukita. Lukita linut ing kidung. Kadung kadereng hamomara memangun. Memangun manek ayu aywana tanagolong ana pandita karya wangsit pindha kumbang ajating tawang susuk angin ngendi nggone oh
kasiliring sami rana mre Sakaragadung kongas gandanyo maweh raras renaning driya Hamid pasang Kalimantabi tinebenya saking segi denaning Abathara Sinuwun nyuwun pangapunten kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabiyantur wonten ngarsa paduking Sinuwuning negara Ngastina penemban aja dianggep yen Duryudana kuwi angkuh awit katemben wae weruh mula pengin wanuh wekasane mitambu sapa peparepe sang penemban kang nembe parapta ning negara Ngastina inggih nderek tepang Hangladi wanuh kula menika Brahmana kliyang kabur kanginan kemul mendung akekudung langit ewa dening sudi mastani dumateng kula pun penemban Begawan Goro Dahana penemban Goro Dahana oh inggih lakara kados mekaten cacah wonten 3 tri menika 3 manggala menika manunggal Wahyu Ratu Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati menika kedahipun dipun tunggalaken mapan wonten negari Ngastina mriki. Nuwun sewu, ingkang sinipun Prabu Duryudana menapa mboten ndarbeni gegayuhan kepengin nunggalaken Wahyu Trimanggala dhateng negari Ngastina mriki penemban Begawan Goro Dahana wonten dawuh. Kepiye carane ngaten sinuwun dewa sampun mesthekaken yen to Wahyu perangane Trimanggala inggih menika Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati badhe dipun turunaken wonten ing Arcapada lan badhe dipun paringaken dumateng setunggal Wahyu Pamong dhateng Begawan Anoman ingkang angka kalihipun Wahyu Senopati dhateng Raden Werkudara ing Jodipati. Yen to nyatane wis dipesthekne kelawan para dewa apa kira-kira Duryudana iso gayuh tumurining Wahyu Pamong kang sarta Senopati oh menawi paduka nyaraya dumateng kula pun Goro Dahana sedaya menika mboten badhe angel menawi paduka sambat kelawan kula yen aku sambat kelawan jeneng sira sang penemban carane kepiye carane namung setunggal Anoman Werkudara dipateni Wahyu kula enggokke dhateng negara Ngastina. Saranane wong yen luhung batah klopo kurang guling
Elinga salah jan miko yen wacana kudu manis. Apa kira-kira sang penemban Begawan Gorodana iso mateni Werkudara? Iso mateni Anoman. Oh. Menawi namung Werkudara kelawan Anoman enteng tumrap sang Begawan Gorodana, aku ora pengin janji ning aku pengin bukti penemban. Yen jeneng sira sang penemban Gorodana bangkit lan bisa mateni Werkudara kelawan Anoman lan bisa mboyong Wahyu Trimanggala jangkep telu ana ing negara Ngastina. Ya dadene pujangga ana ing negara Ngastina selawase urip. Oh inggih nggih. Menawi menika ingkang badhe dados panyuwuran paduka badhe kula buktekaken kula mboten namung ngobral janji ning kula buktekake lehmu mangkat bakal mateni Werkudara kelawan Anoman tanggih tang sambung obor colok sudama rambatan pundak kalolan kula budal dinten samangke kula benjang wangsul beto batange Werkudara kelawan Anoman. Yo mangkat to dina iki penemban. Rire sarada pawon uting anu gresing karasaning sun. Iku saknyatane gonjang seret pinangan koncerman aluri priretan bengi priretan dirangan berasakan diarsi Durna akan ngawonggo Paman Haryo. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh ya Prabu, wonten dawuh nggih. Dinten samangke bungah raos sing manah kula. Antuk pengasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Kadidene kejugrukan mukir sari keblabaran segara madu. Laripun ngados pundi? Ngastina bakal ngukir sejarah anyar. Ingkang wit rumiyin nganti sayahene durung nate Wahyu Cumandha kalenggan samangke sampun bukti nyata. Bojo kula pun Banowati minangka sasana papan dununging Wahyu Ratu Trimanggala. Lajeng
Wahyu telu badhe kula tunggalaken dados tunggal Wahyu Ratu, Wahyu Pamong kang sarta Wahyu Senopati kula klumpukke dhateng negara Ngastina. Carane kula sampun utusan dhumateng penemban Begawan Gorodana nggih badhe mejahi kelawan pun Werkudara kelawan Anoman. Mati Werkudara ilang klinipe Duryudana. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Awangga wonten dawuh yayi. Sampun karonden damel siagane para kadang-kadang Kurawa. Ing mangke humiring memanuki lampahipun pun penemban Begawan Gorodana tutaning Duryudana ngupadi lan golek srana patining Werkudara lawan Anoman. Nggih ngestaken dawuh Katamarma wonten dawuh Kakang Prabu bubarna kang padha kantung sibuh jenenge sun tumbuli kundur hangdaton. Nggih ngestaken dawuh sebet biar katalika kaya mangkono triwis rampung pangandhene Sang Bumenta Prabu Duryudana sasmita arsa kundur hangdaton kaya dene wis antuk sasmita asih saking purbaning Gusti kang akalya jagat. Cidor kahot jaga